Yol. Kepiye Pak Pocong, kepiye? Kok kepiye? Iki ngono aku. Wis pirang-pirang sedina aku mencari dirimu. Jebule delalah tak sengaja kepethuk berpapasan nang kene Yul. Ngene lho Pak Pocong, Piye? aku iki ngono kan sak temene yo biasa dolanan bermain Pak Pocong. Lah terus kepiye Yul? Ya ngene. Emange aku goleki pokok nopo? Padahal lho Pak Pocong, aku iku biasanya bermain. Lah. Yol. Iki ngono apa lali kodratmu? Iki ngono aku iki kan sebagai my best friendmu ya mengko nek kowe iku kakek dolanan lupa daratan lupa penggawean lah mengko nek diseneni ndaramu apa ora cilaka ngono Yul. Gampang Pak Pocong, gampang. Aku lho Pak Pocong wis biasa. Aku iki kan pandai, cerdas. Ya tentune aku wis siap-siaga. Nek tak delok rungak-rungakke omonganmu, kowe iku kok rada duwe isi Yul. Maksudnya kepiye Pak Pocong? Maksude kok rada pinter. Yo ngene, pancene yo ngono Pak Pocong. Aku iki kan wis kecapean. Lu mosok setiap hari, setiap malam aku keliling-keliling kampung. Padahal aku iki capek. Yul. Aku malu di depan kamera Yul. Ya ngene Yul. Sing jenenge ngono awakmu iku tuyul ya. Ya wis lumrahe tukang nolong. Tapi yo sing hati-hati ngono. Kepiye Pak Pocong? Ya, kepiye? Sik Yul. Ada suara bergetar. Ketok ana sing memanggil. Iku ngono menawa ndarane awake dhewe. Ngene lho Pak Pocong. Kepiye? Aku ape pensiun. Pensiun. Iya Pak Pocong. Dan terus apa Yul? Aku malu. Malu. Iki ngono aja gawe bilang sirahku bilang kepalaku. Ditakoni malah malu. Emange pensiun iku kuwi ku pegawe. Aku ape berhenti mencuri kok Pak Pocong. Iya, aku ape jadi konten kreator. Iku kok ada wae. Mbok yo sing genah ya kodrat awake dhewe iku yo ngene iki. Aja sing aneh-aneh, Yul. Aku berkreasi kok, Pak Cong. Piye? Berkreasi. Iki kok gawe aku bingung. Iki ngono lumrahe awake dhewe iki ora ngurusi bab ngono kuwi. Iki ndelalah iki dina kowe iku dadi apa? Traktor. Lho. Ngene lho Pak Pocong, tak bisiki. Piye? Konten kreator. Plaktor. Aduh. Iya. Ya wis Yul. Yen pancen mengkono aku tak bali. Mikir ke apa wae bilang sirahku nalah bocah omongan teko traktor. Walah. Pak Pocong iku ora gaul pisan. Lah diwarai konten kreator nalah plaktor. Aku nek ngono nalah. Dasare pocong.